Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur, sugeng pinanggih malih kalian Kaji Basir. Sing wong kuwi kondang sak RT wis ro kabeh. Sing durung kenal kenalno, sing durung tepung-tepungno. Iki lho Kaji Basir iki arek dudone carane nyita maesan. Pape paling ngecitu pecah si cita joli pitu. Pape paling ngecitu pecah si cita joli pitu. Pecah tiga tiga indah jaya. Iki maesane ngene iki. Iki lek lanang ngene iki ana ngene ane iki. Ya ta. Lek wedok iki. Di tengeri ngene lek wedok ngene iki. Ya ta. Dadi carane nyithak apa ki maesan kok kudu mbok delok carane ngene iki. Tonton ngene tonton. Thank you.
kan carane prosese gosok lek mbiyen iki kan metik gosok takar koyo sempur-sempur tangan kan tek koyo ngono saiki kudune ora usah digosoki ngono kudune sekrap ngono mang dadi lek diketokne ngono iki akhire iki ngene iki ya iki trasone kan malah ketok ngene iki trasone malah apik koyo pipine Sahrini apik mak seri ngono kuwi ngene iki. Dadi lek koyo arek gawe traso kamar mandi bareng ngono karek pesen nggone jajaya kene ya kena ta. Male tak gene. Ngono kuwi. Ini iki lho. Mending aku mek pesene karo Indah Jaya iki ya lek pomone nek lek gawe ngene an kuwi lek ene wong mati kuwi lek iso ya sumbang no lah. Jadi gak pengeleng-eleng lek mati sih digowo mek patok loro kuwi meng bodo tunyo iki bolot ler pamane. Tapi ya penting nggih sarana. Lek pemeran duwe dhuwit lek arke sedekah sing sedekah ne apa mek omong tok no. Ya wau piye? Yo kudu penting. Tapi lek nek wong mati sing potongne tanggane ngene iki, ngene ora satu. Duit 50.000 ngene padha ora apa-apa. Ngono lho, Bos. Wes ngono ae iki aja lali channelnya ditonton terus acarane nyita maesan iki piye ning aku pesene aja sampai ngono iki jual belikan sing akeh larang-larang ngono ya tengene lek wetengene lah sing ben iso lancar lek pengen lancar lancar karo wong liya dadi engko ben lancar ngono wes minangkane panutupe ngatur kula kridane ati ora kuasa bedah garis sing mesti budi dayane menungso ora ana sing bisa ngumpuli kodrate sing kuwasa. Ihdinash shiratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak dongakne subscribe Indah Jaya Paping. Sehato lancaro sekabeh usahane lan sekabeh urusane opo ae. Muga-muga dislametne sekabeh keluargane donyane akhirate. Suwun sugeng pinanggih malih. Paling ngecitu pecah si cita yang joli pitu paling paling ngecitu pecah si cita yang joli pitu Indah Jaya.